pajajaran dipun pecut malih napa mboten kusir kurang ajar kowe niku. Napa mboten kusir bajingan, napa mboten kusir bangsat kaya ngoten niku. Lho kusik. Aswatama. Kepara oleh mengucap iki mang lahir terusing batin weruh kanthi pribadi. Paman ada sengkuni kula sumerap lagu jantraning paprangan ingkang dumados putri Tegal Kuru Kasedra. Eruh temenan nuwun inggih mekaten paman Narasengkuni malah tiba kosok balenipun lajeng si Arya Janaka anglepasaken punang jemparing pas ngingingi jangganipun Sang Prabu Kano temah Prabu Basukano pejah kasulayan Gusti Aswatama. Kira-kira Aswatama ki eruh kusire ku sapa? Menapanipun? Weruh kira-kira kusire sapa nalika sinuwuning awangga nitih kreta mang? Mboten semerap.